Tepuk tangan Adi Laras, luar biasa. Pokoknya sempak mampu. Apa singkatannya? Semangat, kompak, terus mampu berinovasi mampu. Dan selalu terbuka. Oke, lho sempak mampu. Jargonnya Adi Laras sempak mampu ya saiki? Iya. Wes saiki tak terus ke Langgam Letung. Lewong. Oh lewong. Nenek Kediri jenenge Letong masalahnya. Letong. Kono yu? Pantes. Kene lentong. Wes. Oke. Bosok. Ya wes bosok bareng ya. Oke, monggo Langgam Liwong sesarengan Adi Laras. Oh.
Apa? Wedhuse teka. Lah piye wedhuse teka? Sampe kembaranku berarti. Oh, wi wedhus njaluk kawin. Iya. Iki ana wedhus wedok ya ngono kuwi. Wong ngono lek ora wedhus wedok ngono kuwi ya mesti. Ya ngono kuwi. Kadhe wedhus wedok kaya ngono. Stres menen. Sabtu pagi tara nasi karo apa ibu? Apa? Seragenan. Seragenan. Saya kan usume seragenan ya Pak Dek. Seragenan.